Pilo kabare kabeh sedaya. Awan-awan niki panas mendung tinggeng gene udan tapi mendung limang-limang. Ye, PPKM iki padha sabar kanthi ngenteni. Rene tangan, rene duwe ora usum duwe ngene iki. Ya tau ora usum duwe, ora usum apa-apa. Sandang pangane ya ora ndok sepet. Dodolan ya sepi. Lek enak ngene iki kira-kira piye? Apa sahabat-sahabat kan sopo? Hmm? Yunan is disambati dari Rene. Apa sahabat sopo? Hmm? Ja, pikiran. PPKM diperpanjang tau sampai level 30 gitu. Menurut kita ini tau, so, akhirnya sampai akhir tahun apa akhir ulang ngarep iso diperpanjang, iso dipermetet gitu. Tak kandani lor ya. Corona ini renek wujudnya, renek bentuknya itu. Anangin, gue segera nyesek neng dodo, ngelunik otak. Nyesek neng dodo, tak balik nih, ngelunik otak. Mikir, misalnya sekolah daring. Daring, penak, jadi kita gak mau sekolah. Dan ragatnya tambah, wih, paketan. Ya dah, sekolah harus bayar. Saiki ya nulisnya neng buku di video di foto dikirim mau guru nih ini pas kamu lewat HP kan gue pakai tangan maksudnya pengen gue abad kayak dong lo pakai tangan apa mungkin karena benar-benar jatai waktu pakai tangan gue terus mikir mangan nomor beras bayar listrik banyu pakai tangan gue udah bergerak PS sih sampai pakai tangan gue mobil legend pacet bukan Instagraman YouTube-an lho ngono kuwi. Sesenep lho utamane apa temone apa rayape. Wong tuwek ngono ra weh. Mbok-mbok ning omah para mbok sing mbok ngene iki. Tensi 200. Remek sing kena darah sendir remek. Oh inggih kabeh yunggi-yunggi. Yunggi. Cawsane bodek kuwi. Kuwi ngendo corona PPKM urung kowe ngrasakno nang ndi tangga sing ngenes sing kuwi isite gunem rasane ngono kuwi bereng lho isite maido ora ana sing lakonine butuh-butuh tek ya lho piye sik salah piye sik salah sangsun awas ne ngono jek kadung kurang bener jumene to tangga dulur. Oke, neneng gak duwe apa-apa gak dia apa-apa. Semua kan mau nyerek pada dulur pada tangga. Enak ngene iki piye? PPKM lanjut apa diwisi? Nek padha setuju wis bar ya to. Dihentikan. Ora usah dilanjutke PPKM-e. Ayo padha ngomongne Pak Jokowi. Muni PPKM-e diwisi. Terus nek iso rakyat cilik kayak aku sampean ini kita bantu kayak pangan ekonomi senajan sih kita kayak cuma sabar sabar pena Pak Jokowi tapi sih ngelakuin ini kita senep juga aku dodol bendino untuk pemasukan tapi yura kena kekulaan tapi yang gak mangan tempat sana mesti mangan yang mesti susu nekui atau beras kalau orang tua tak doli terus gue tuku susu bikin sini bojo paham gak? Gak paham Rene, namaku tak doi siapa sih pengen ngerti, ngerti siapa pengen roh cerita aku, ayo monggo mergi, sedoyo, assalamualaikum.